tumeh ayu, tumeh manis, tumeh glowing, tumeh putih, orang ketang sikile kaya wong derep. Tumeh ayu, lagi mendumeh-dumeh kan kiye. Tumeh ayu, tumeh manis, tumeh cantik. Sia-sia sewaya-waya karo wong lanang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس أفسوا السلام wasilul arham wad'imud da'am wasallu bilaili wannasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum rasadul anbiya, wonten ing sinduraja kali kondang mas nggih, purbalingga ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati, sangyaning para guru ngaji, guru TPK, masjid, imam musola, para alim alimah, para kiai punyai kepareng somo rawi ingkang tansah kula hormati, ngersanipun Pak Kiai Sugino ingkang tansah kula hormati, kula takdimi kula minulyaken, mugi dipun mulyaken kali Allah sangyaning para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas selebdo ing pitutur pangembating projo pandampan doming kawulo dasih bopo kepala desa Pak Suratno dales doye pamong prajanipun saandahanipun Pak Carik, Pak Irwi, Pak RT sedoyo perangkat, semua pangrangkat, seluruh perangkat dan seperangkat seperangkat alat sholat dibayar sah. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati Dek Rafai Ahnaf Risandias. Jeneng bocah siniki angel-angel tur rapi-kapik. Nek wong gemen kan paling sapon. Sapon, sage, tuwing. Rafai Ahnaf Risandias bin Bapak Edi Suryono. Lah niku Suryono. Putrane Rafai Ahnaf Risandias. Muga-muga dados laringkang saleh, laringkang alim, laringkang beto manfaat maslahat selamat dunia lan akhirat. Sumrambah masyarakat Sinduraja dipun jamin mulia bahagia selamat dunia lan akhirat. Allahumma urip ayem tentrem. Amin. Lan sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdina hadiat rahimakumullah. Monggo kula dherekaken sarang-sarang menukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat nilai dunia tumugi bincang wonten akhirat. Allahumma kullu ghulamin murtahanun bi haqiqatihi tadba'u anhu yauma sab'ihi wa yuhlaku wa yusamma.
saben-saben bayi sing lahir nang Purbalingga niku murtahanun dalam keadaan tergade, mulane kudu ditebus lantaran bingaki kotihi lantaran diakekah. Baguse kapan lan kepriwe carane nebus bocah sing dalam keadaan tergade, tutbahu anhu yauma sab'ihi, sembelih lakewan akekoh nalikane bocah umur pitung dina. Dalam tanda kurung nekwis anaret jake. Lianat wong takon mas, kan sengarane rejeki niku beda-beda. Beda-beda nih, kadangkala wis ana duit, tapi wong bocah kadangkala lahire sesar. Sing kudune duit enggo normal kelahirane biayane rada murah, wong dadak acara sesar ya larang regane, duite kopel-kopel nggo acara sesar dadak bocah diwadahi nang kotak apa kae? Radiator apa inkubator. Nang ingku termasuk kula Pak. Kula niki bayi prematur 7 bulan kula brobol kangel petangi biung. Larang jereh ya jereh. Bayi larang lho niki lho. Bayi larang 7 bulan kula brobol kang wetenge biung diwadahi inkubator sing kudune biayane ora pati akeh dadak acara prematur barang dadak acara diwadahi acara sesar-sesar niku dadak larang regane pas umur 7 dinane bocah duite urung anenggonge ka bocah. Jalan kula repripun mulane Sayyid Sabiq menerangkan ngekah bocah paling bagus dawe Kanjeng Nabi umur 7 dina lahire bocah bocah nalikane umur 7 hari. Ewondene urung ana rejeki Sayyid Sabiq menerangkan mengkonang umur 14 dinane. Lanek ora nang umur 21 dinane. Lanek ora urusan deleng tanggalan. Afdole 7 dina. Afdole 14 dina. Afdole 21 dina. Afdole sing penting bocah urung balik itu afdole. Syekh Nawawi Al-Bantani menerangkan selama bocah esi duwe wong tua sumangga akan ngekah bocah. Bocah selawe tahun dibojokna sekalian diake ke boleh, boleh-boleh saja. Wis jenggoten kumisen nang wong tua dikekah, apakah boleh? Boleh. Ndak masalah, ndak masalah. Tapi saran saya, bocah selawe tahun, bocah 30 tahun dikekah nang wong tuane, saran saya cukup nyembelih hewan saja, cukup syukuran saja, rasa nganggo acara potong rambut. Rasah nomor 2, wayuh laku, potong rambute jabang bayi, 7 dinane diketok rambute, dicukur rambute, mengko ditimbang, pira totale gram-gramane, dikonversikan dengan gram-gramane harga perak, mboten emas, nek emas kelarangan, cukup dengan perak. Misale segram perak regane 70.000, kok olie 10 gram ya 70 ping 10 700.000. Dadi nek bocah wis 30 tahun wong tuange ka anak ndak masalah. Mboten napa-napa. Tapi rosang nganggo acara potong rambut diwadahi jari diputer-puter nak. Kuwi kudune nganggo angkong li muter-muter nak, Pak. Ora mung trima jare nganggo arko kae diputer-puter nak. Lah, satu tutbahu anhu yauma sam'ihi nyembelih hewan akekoh nalikane bayi umur 7 dina. Pertanyaannya adalah miki ya, perkara 7 dina 14 dina, 21 dina, atau bayi urung balik, bocah urung balik, sekalipun wis balik pun ndak masalah. Ndak masalah. Ibune tanglet lah, weduse pira mas? Cara Sayyid Sabiq, lah kita tang Purbalingga, niku mazhabnya Syafi'i. Mazhab Syafi'i mengatakan bayi lanang weduse. Ora
bayi wadon weduse siji. Ada perbedaan pendapat. Nek coro Sayyid Sabiq membolehkan bayi lanang weduse mung siji, karena Sayyid Sabiq condong kepada mazhab Hanafi. Kalau kita teng Purbalingga ngageme mazhab Syafi'i, bayi lanang, bocah lanang loro weduse, bayi wadon siji weduse, mazhab Syafi'i. Ehon dene Sayyid Sabiq berpendapat karena dereknya mazhab Hanafi diperbolehkan, monggo kerso bayi lanang mung siji wedus ndak masalah. Dadi nek teng Sinduraja anak-anak lanang dikekah nang wong tuane mung nganggo wedus siji, niku dasar cuma dua. Siji condong kepada mazhab Hanafi, nomor dua ngirit. Kaya niku. Dadi KPKP bener, mung kita teng Indonesia rata-rata mayoritas bermazhab Syafi'i. Mula condong para ulama mengatakan anak lanang weduse loro gonge kabocah, anak wadon weduse siji. Lah cara mazhab Hanafi ndak masalah, anak lanang weduse siji. Kenapa? Inti dari akeko kue apa? Utuh perkara siji loro telu pirane, inti dari akeka kue apa? Inti dari akeka nomor satu adalah rasa syukure wong tua diberikan momongan oleh Gusti Allah. Kadangkala wong tua bebojoan pirang puluh tahun urung diparingi momongan, wis mbojo urung diparingi momongan, wis mbojo pirang puluh tahun urung duwe anak, malah sing urung bojo manak. Lah nggih. Malah sing urung bojo cempluk wadah uyah weteng jembluk wadah. Allahumma. Alhamdulillah. Ya Allah. Nggih. Niku satu inti dari akeko adalah rasa syukure wong tua. Ya Allah, paringi momongan alhamdulillah. Dadi nyawang bocah kiye lo darah dagingku, kiye lo getihku. Kilo winiku ditandur teng biyung, ditandur teng rame biyung. Dadi Allah maringi pirsa kekuasaan tanda-tanda kebesaran Gusti Allah. Biyung maringi patang perkara, rame maringi patang perkara, dadi ini bocah alhamdulillah. Nomor dua, inti dari keko setelah rasa syukur adalah, nomor dua adalah simbolisasi bahwa akekoh artinya memotong, artinya nyembelih, artinya memisahkan, ngetok, motong, misahna. Misahna apa? Misahna karakter hewan dari bocah tersebut. Misahna sifat kewan dari bocah tersebut. Lihat sifat kewan niku nopo, sifat kewan senajan gagang gandeng gede dhuwur orang duwe isin. Contohnya apa? Jaran. Jaran nganggo kacamata, jaran nganggo sepatu, jaran nganggo sabuk ning ora katrokan. Ora duwe isin, ora masalah. Lah sebabe apa? Padahal nganggo sabuk gagah, nganggo kacamata, kacamataan. Kadang kala nganggo sepatu tekluk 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 gagah, gede dhuwur ning ora katrokan keton lato-latone. Torpedone diler kaya-kaya. Ora isin ya ora masalah. Kenapa? Jaran ora tidak memenuhi beberapa hal. Nomor satu, jaran ora duwe akal. Nomor dua, jaran ora duwe agama. Nomor tiga, jaran ora duwe isin. Walaupun jaran nomor empat duwe, ya kue ngamal soleh, raorane jaran ngrewangi kebutuhane menungsa. Bantu pedagang, bantu kusir dadi duit, bantu wong sing arep maring pasar direwangi. Tapi yang tiga ndak punya. Lah kita duwe papat-papate. Satu, punya yang namanya fal aklu, ya kue duwe akal. Nomor dua, wad dinu, duwe agama. Nomor tiga, wal hayau, duwe rasa isin. Ewuh pekewuh. Nomor papate, wal amalus saleh. Kenang apa jaran orang duwe rasa isin? Ya karena jaran orang duwe agama. Karena apa jaran orang duwe agama? Karena jaran orang duwe akal. Lah alhamdulillah kulon jeneng nang Sinduraja empat-empatnya punya. Amal jawahir, empat mutiara fi jismi bani Adam. Arba'atun jawahir fi jismi bani Adam. Empat mutiara sing manggon nang awake kulon jenengan. Amal jawahir fal aklu. Mutiara yang pertama adalah akal. Nomor dua, wad dinu, agama.
Nomor tiga wal haya'u, rasa isin. Ewuh, pekewuh, lah ajalah ora pantes. Lah kan timbul seperti itu. Lah ajalah ora patut, lah ajalah rikuh, lah ajalah isin. Lah ini karena kita beragama. Nomor empat yang namanya amal soleh, wal amalu soleh, ngalakoni amal soleh. Lah alhamdulillah, barokah akikah adalah kulon jenengan ngetok, memisahkan, memotong sifat-sifat kewan dari bocah-bocah anak-anak kulon jenengan. Di antara ngamale kewan, ngelakoni molimo pun biasa saja. Kenapa orang duwe agama tidak terbebani syariat? Molimo iku larangan agama, uga dadi larangane negara. Sing kirana merga kabeh iku dosa, sing akhire dadene urip sengsara. Dek biyen nganti tekan saiki. Lho, wonten teng mriku jebule. Tangatek Bu. Dek biyen nganti karakter sifat kewan ben pisah ben pedot pet pedot pet pedot ben pedot dari bocah mau karakter kewan sing karepe srudak sruduk srogal sragel karepe nyruduk ngana nyruduk ngene amarah mung dipengpengaken karepe nganggo benere dewek orang duwe akal dipengpeng nan nafsune dewek sipate kewan. Lho nggih, kewan mboten saged mikir yang ngono sih. Ana wedhus disandingi siji kangkung loro ne dhuwit 50.000. Kira-kira milih sing ndi? Kangkung. Ana wedhus siji diparingi suket sebengket karo dhuwit 2 juta. Kira-kira milih sing pundi? Nah, apa butuhe ke kewan. Orang ngerti ya duit 2 juta kan nang tuku suket kangkung, tuku kangkung ya, Bang. Orang ngerti ya kan duit 2 juta kan nang tuku kangkung setrek ya Allah. Nggih niku nek mikir, tapi nyatane napa kewan mboten mikir. Mula inti dari akeko adalah memisahkan karakter hewan, dipedotkan, dipisahkan, dipotongkan dari sifat-sifat bocah mau bin bocah sing taat kalawan agamane apa-apa nganggo aturane sing digawa karo baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma satu tutbahu anhu yauma sab'ahi, nebus bocah sing tergade dengan cara akikah. Lah perkara tata cara akikah adalah tutbahu anhu yauma sab'ahi, sembelih hewan akikah nalikane bocah umur 7 hari. Umur 7 dina, nek ana rezeki monggo.
Dilanjut acaranipun wayuh laku memotong rambut, nyukur rambut, nggo simbol ya pas acara diwacakna mahlul qiyam kae ya Nabi salam alaika. Bayi ini diputer, tapi cukup sing dipotong beberapa helai saja. Soale bayi ini rambut-rambute bayi, kulit bayi niku sangat tipis. Dadi motong rambut bayi ora sembarangan wong bisa. Cukup nggo simbolis saja sing dipotong berapa helai saja. Gledakna mongko pada akhirnya sing motong ya sing ahli. Karena ora kabeh-kabeh tukang cukur bisa motong bayi rambute bayi. Nggih. Tipis, bayi niku kulite bayi, kepalane bayi. Nomor 3, wayusamma, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Jeneng sing apik silakan monggo. Tapi kalau nyuwun ora kabeh-kabeh jeneng kenanggo jeneng bocah. Karena malaikat ya anak jenenge, setan juga anak jenenge. Malaikat anak asmane, Allah punya 99 asma. Wong niku ndonga dijabah sih gara-gara nopo? Gara-gara nganggo Asmaul Husna. Lho, nggih. Jenengan ya kula rezeki, diwaca ya Fattahu ya Razzaq. Atine lembut ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Mulane Allah kagungan 99 asma ingkang agung menikah monggo disebat nyun datang Allah lantaran asmaul husna. Nama Allah dipakai boleh, tapi ngarepe kudu anak. Kudu anak apa? Anak kalimat Abdul, karena kita adalah hambane Allah. Anak cuma dikasih nama Rahman, yo apike yo Abdurrahman. Maksud diparingi Ar-Rahman, maksud diparingi Al-Latif, maksud diparingi Ar-Razzaq. Ya mboten lah, ngarepe tetep ana kalimat Abdul, karena kita adalah hamba. Hamba dari siapa? Hamba dari Allah sing Maha Sugih, hamba dari Allah sing Maha Perkasa, hamba dari Allah sing Maha Penyayang. Karena kita adalah hamba, kita mung derajate mung hamba, bukan Allahnya. Kita adalah hamba. Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Latif, Abdul Razak. Alhamdulillah. Nama-nama jin setan jenengan kudu ngertos. Satu, ana sing jenenge Wasnan. Dua, ana sing jenenge Walhan. Nomor 3, ada yang namanya Zalanbur. Nomor 4, ada yang namanya Ummu Sibyan, ke jin wadon. Ki senenge nganggo skincare. Kathok legend. Kathok legend, kathok setan, kathok iblis tinggo kabeh. Ya. Jin wadon jenenge Ummu Sibyan. Ki cumondhok maring wong wadon. Ben bocah ben wong wadon niku tumeh ayu. Lah iki seneng skincare, oke, senengen lipenan, lipstikan, bedakan, oke, tapi barang ayu tumeh-tumehaken, tumeh ayu, tumeh manis, tumeh glowing, tumeh putih, ora ketang sikile kaya wong derep. Tumeh ayu. Lah iki mendumeh-dumeh kan kiye? Tumeh ayu, tumeh manis, tumeh cantik. Sia-sia sewaya-waya karo wong lanang. Ngono Mas, arep ane karo nyong. Yang bisa ngulit maning sing lebih gede kang sampean. Sing lebih jos kang sampean. Lho, dume ayu, dume cantik, dume ketempelan Ummu Sibyan. Wong wadon senenge keluyuran wengi-wengi. Rambute dicet abang ijo persis pitik 5000-an. Ummu Sibyan. Nomor 3, nomor 1 Wasnan, nomor 2 Walhan, nomor 3 Zalanbur, nomor 4 ada yang namanya Ummu Sibyan, jin wadon, goda wong wadon karo bayi-bayi. Kemudian nomor 5 ada yang namanya Kanzab. Kanzab niki goda pedagang kinang pasar, jin Kanzab niki manggone nang pasar, goda pedagang karo nduget goda sing tuku. Ya sing ngedoli ya digoda, sing tuku ya digoda. Jot menduan 5 mbayare loro. Iya. Persis. Berarti alumni kabeh niki. Nggih, goda pedagang, ngurangi, nambahi, ngurangi timbangan, goda pembeli, jote 5 yang ngakune loro, niku digoda karo Kanzab. Cah nonoman juga digoda, namanya Akwar. Lah nek sing marek dadi gampang seneng marah-marah, montong-montong kaya duren. Kenang apa duren montong mergane regane larang bulane bar mangan dadi montong-montong. Anu larang sih. Iya.
niku jenenge jin tibir. Tibir niku nggoda kula jenengan perkarane marah-marah, kesu-kesu, marah-marah. Wong nek marah-marah akale ilang. Mulane ana kalimat fal ghadabu yuzilul akla. Yang namanya marah-marah ngilangi akal. Marah-marah ngilangi pikiran. Pikiran sing maune adem kenanggo mikir dawa, mikir sebab akibat ditempel karo tibir karepe marah-marah, ya sudah disetir karo jin setan. Sing maune apik malah dadi ora apik gara-gara ditumpangi jin sing mare marah-marah, namanya jin sinten? Tibir, Zalanbur, Kanzab, Walhan, Wasnan dan sebagainya. Lah jin sing nang ngumah, manggon nang jero ngumah, namanya jin Dasim. Niki aja nyong ora nyinggung Pak Dasim ora. Ana jin jenenge jin Dasim. Ki manggone nang ngumah. Mulane niki undangane sinten, Dek Rafai, Pak Kaidi, Pak Dek Rafai, Rafai niku sinten? Mboten diundang, diundang sinten? Nama panggilannya siapa? Oh, Rafa, Rafa Dias. Rafa, Rafa nggih. Kados ulin kan dipanggili Michael. Niku nggih. Niki Dek Rafai, Rafa nggih, Rafa, Rafa nggih. Dek Rafa ketika masuk rumah anak uang langka uang, kenapa kula matur kon tetap uluk salam? Kan kadang kala bantah, Mas ulin salam gua ngopo wong enggak ono uang, enggak ada orang di rumah, bapak lagi di pasar, ibu lagi di pasar, di rumah enggak ada orang, kenapa kudu salam? Dek, kenapa masuk rumah ngucap salam? Itu bukan perkara siapa yang jawab saja dan apa sing jawab saja, tapi perkara nih wong mlebu ngomah kon ngapa kon salam? Sedurung salam kena ngapa kon wudu utawa ne cuci tangan cuci wajah. Mulane cara wong kuna sing mudeng nang ngarep umah gemien ana padasane. Ana padasan, cara siki ya sing modern keran gitu nggih. Wis ana keran, wis ana cara kerin ya Pak. Dasan tempat nggo wudu sing kendhe niku ngriki sami Pak. Padasan niku. Nah, niku dalam rangka men jin setan ora katut. Men jin setan pada orang melebu melu ngumah mergane nang dalan-dalan sing arane jin sawan sukerta nang dalan-dalan akeh. Orang mung nang dalan-dalan nembe layat mbok nganti kenang sawan layon nembe tang wali matul arus nggo mbok gawa sawan peng nganten nek kenang sawan penganten marah ibune kepengin bojo maning le. Nggih, mulane ketika nembe layat, ketika nembe ketemu karo penganten nang dalan-dalan atau dari mana saja, masuk rumah, sedurung masuk rumah siji kon wudu, cuci tangan, basuh wajah, ya gedene wudu sekalian, ngilangi sebel boyong, ngilangi sukerta, ngilangi sawan, ngilangi penyakit, masuk rumah ngucap salam. Ngucap salam tidak perkara siapa sing arep jawab, wudu hanya itu saja. Tapi perkara ini masuk rumah kena ngapa uluk salam ngilangi jim setan si manggo nang jero ngumah ngilangi Dasim gue mau. Mulane ngesuk Dek Rafa pulang dari sekolah enggak ada orang di rumah tetap salam. Assalamualaikum ya Dasim. Ayo niku ya. Mereka ini isi nang ngumah niku jenengin apa? Jin Dasim umusibyan wasnan walhan manggone nang ngumah kemarai dadi siji marah-marah tibir, nomor dua dadi bebah ngibadah. Dadi karepe hawane lesah, nek ngibadah lesah, nek maksiat semangat. Nek ngibadah lesah, lesu, letih, ngantuk, niku digoda karo wasenan, karo walhan niku teng dalem, teng griya niku. Mulane masuk rumah Dek Rafa tetap salam. Sekalipun dada orang, masuk rumah salam. Satu untuk membuka aura rumah, ben aura positif. Karena aura negatif juga karena jin-jin kuwi mau. Aura positif. Nomor dua, ben umahe barokah. Ben paringi selamat. Assalamualaikum warahmatullahi paringi rahmati Allah wa barokah diparingi berkah saking Gusti Allah. Ya paringi umahe selamat sing nggoni selamat salam kemudian rahmatullah rahmati Allah mondok manggon nang umah niku kemudian wa barokah tu berkah Allah mudun nang rumah kula jenengan Allahumma. Dadi jenengan aja pantah la langkah wong rasa salam mboten perkara niku. Udah perkara ananjab lan ora nih tapi masuk rumah niku nggo buka aura positif. Jim setan mau kula terakan ben minggat kabeh. Wow, niku nek jenengan ngertos bisa ndeleng perkara jim setan sing padha mlayu gara-gara wong salam niku. Wow, sing ngarani Dasim mlayu kepengkok-pengkok. Kepentut-pentut kepesing-pesing.
Wedi kami giliran. Wis aja nang kana. Itu tempat bukan rumah kita. Jine pada laporan maring jin liyane. Alhamdulillah. Itu yang namanya afsus salam, menebar keselamatan, menebar kedamaian, menebar tonga sing apik. Apik karena Kanjeng Nabi dawuh, tadkhulul jannata bisalam. Lebu masyarakat sindura aja maring swargane Allah. Nomor satu adalah carane afsus salam. Tebarlah kedamaian, tebarlah kebaikan, tebarlah keselamatan. Ketemu wong karo wong salam. Orang mung wong karo wong masuk rumah langkah wong sekalipun salam. Nangkon ana malaikat, nangkon ana jin sipate apik, nangkon jin setan pada minggat sing goda kulon jenengan. Setan nanti dina kiamat goda menungsa, tapi menungsa sing ngebriwe, menungsa sing gelem digoda. Gina wong nggih. Setan bukan yang apa kaya ngapa tekan dina kiamat tugas imung siji goda menungsa, jlomrongna menungsa. Tapi menungsa sing kepriwe, menungsa sing gelem digoda. Mulane aja gelem digoda, carane diantaranya adalah masuk rumah sedurung mlebu kon pada wudu, cuci tangan, cuci wajah dari manapun saja, apalagi kang kuburan, apalagi tilik layat wong mati wau. Masuk rumah sedurung salam, wudu-wudu, basuh tangan, wajah, masuk rumah salam. Insyaallah ngomongko rumahe penuh dengan berkah, didongane sing apik-apik, penuh dengan keselamatan, rahmat rahmatullah. Kemudian nomor tiga barokah saking Gusti Allah. Allahumma. Monggo kita selawatan nadanya bayati grup hadron apa Mas namine? Oh kalimo soto saking Surabaya. Oh Sidoraja. Monggo saking Surabaya. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, kalimah satu saking sindir aja. Semoga-moga berkah solid kompak. Jadi lantaran wasilah tumurun wahyuni Allah, lantaran sapa ngate Kanjeng Nabi. Amin. Sallallahu wa sallam ala Nabi Sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Gusti Allah iku siji, ora ono kang madani, tanpa ilmu, tanpa bapa, tanpa garwa, tanpa putra, tanpa dulur, tanpa kanca, uga tanpa sapa-sapa. Gusti Allah iku ana, kita kabeh kudu percaya. Gusti Allah iku kuwasa, gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segoro, titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan, uga lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang, cacae tanam pewilangan. Sallallahu sallam ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Akhadu qalbi majinane ya maiba ya timal walana ya timal walana ya timal walana ya taiba ya taiba. Yeah.
masuk 2024 hal yang perlu kita paham, kudu ngerti tambah bagusnya adalah kalimat muhasabah. Muhasabah berarti ngitung-ngitung awake dhewek. Ngitung-ngitung awake. Kalimat ngoreksi awake dhewek, menghitung apa kekurangan pada diri kita. Kalimatnya sebetulnya sederhana. Coba bayangkan kalau kamu jadi dia. Aja mung senenge moyoki, aja mung senenge madani. Bayangkan kalau kamu dadi kae. Contoh. Kita dalan alus lubu, dalan alus wis apik wis bagus. Lewat dalan alus ora mungkin motoran alon-alon. Kecuali nek ana acara. Ini belon alon mobil alon-alon. Nah ya. Alon-alon. Tapi nek dalan alus sepi, ora mungkin bocah motoran kon alon-alon ngung kenal pote bobokan, kenal pote brong nang kuping berbegi. Jenengan ngerti lagi nyirami tanaman nang pinggir dalan gue mau motoran ngangung-ngangung pada drag-dragan apa ya mas? Drag-dragan ya bener ya? Trek-trekan drag ngedrag ngedrev luar biasa banter ngung nanti temang sana wit pelem saking banternya kupingin jenengan breg-bregan kupingin jenengan pengenge luar biasa. Lah barang jenengan kaget njundal ana bocah narik motor bantere ora lumrah. Kata-kata mutiara metu. Apa kata-kata mutiara nih? Masyaallah. Masyaallah. kata-kata mutiara masyaallah tabarakallah. Nggih. Ora mungkin kon kata-kata mutiara apik sing elek-elek. Kewan sekepun binatang metu kabeh. Muga-muga rubuh. Muga-muga tiba. Lah, barang jenengan kupinge kebrebegen dongane elek, dongane ala maring bocah mau, lah jejeren jenengan nglutik. Sampean dong apa maring bocah kae? Muga-muga tiba. Dan jenengan ngerti apa orang ngerti apa? Lah kae sapa? Sapa sih katuli ponakane sampean? Ya Allah, muga-muga selamat. Ya. Barang ditidoki ponakane sing motoran banter genti to ngamuga-muga selamat. Mene sik ora ngerti muga-muga tiba muga-muga rubuh barang ditidoki niku ponakane jenengan malah genti tongane muga-muga selamat. Kenapa? Karena kita merasa dia adalah orang yang kita cintai. Dia adalah orang yang kita sayangi semana uga. Kita semangat gawe elek maring wong liya semangat moyoki semangat mencaci maki menghina karena kita merasa dia bukan kita siapa-siapanya kita. Wong liya atau orang yang kita benci beda cerita. Kalau itu terjadi pada diri kita, utawane dia adalah anak kita atau orang yang kita sayangi, ora mungkin kondonge elek. Dek Rafa, mbok nakale kaya ngapa? Ora mungkin bapak kondonge elek mesti nakale kaya ngapa? Dongane sing apik-apik, muga-muga sing waras selamat sehat. Muga-muga sing manut, manut bocah. Manut ya. Manut lho ya. Aja tuku mercon bae. Siap, siap Pak Rafa. Pakai D. Walaupun unsur bocah nakal kaya ngapa, wong tuan dongane sing apik-apik. Bocah nakal kaya ngapa, dongane sing apik-apik. Alah jan ora kaya naku, manut banget. Manut ora mungkin anakku nakal banget, mboten. Artinya apa nek anak bocah nglakoni Allah, kulon jenengan semangat oleh caci maki, semangat oleh madani, semangat oleh membuli. Kenapa? Kita merasa dia bukan anak kita. Kita merasa dia bukan orang yang kita cintai. Beda kalau dia adalah anak kita. Tuangnya apik-apik. Muga-muga selamat, bocah lah. Motoran bandara kayak muga-muga selamat, bocah. Rubuh ya rubuh makanya nang kasur empuk. Tuangnya sing apik. Apik bentekane. Saking Allah wujudin Allah. Keberkahan. Disadarakan karo Gusti Allah. Ngeten. Maning anak wong di paringi pirsa. Pak, anak yang jenengan tuh limpingi melu judi. Ya Allah, anak kurang ajar melu judi. Tapi kan menang, alhamdulillah menang. Barang menang malah alhamdulillah. Ya nih, kadang lagi kita semangat caci maki wong. Kenapa? Kita merasa dia bukan anak kita. Cobalah kita merasa walaupun pada-pada nunggal desa, dia adalah anak-anak kita. Kita dia adalah orang yang kita sayangi pada-pada hambane Allah, umat Kanjeng Nabi, pada-pada bocah-bocah sinduraja sing kudu kita ayomi. Pada-pada bocah sing duraja sing kudu kita sadarakan malik dalan sing apik. Apik kan kudu ngaten.
Kata-kata ini niku wonten padanane, Pak. Wonten kitab Al-Hikam. Niku diceritakaken Nabiullah Ibrahim alaihi salam menika carane khitan Khalilullah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihi salam niku digawa kali Allah teng alam malakut, alami para malaikat. Nang kono diparingi pirsa wong maksiat pirang-pirang. Ya kaya mau limo, ngecu, maling, zina dan sebagainya diberikan. Asik. Padat asolole. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, kembali ke pengajian laptop. Lah, niki sampai mana? Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam niku orang yang sangat-sangat benci dengan orang sing nglakoni maksiat. Awale pada akhirnya beliau adalah orang yang cinta dengan manusia. Ora pandang apa wujude, ora pandang latar belakangnya. Kenapa? Karena cerita niki. Nabi Ibrahim alaihi salam niku digawa kali Gusti Allah teng alam malakut. Kon ngerti? Ibrahim, napa ya Allah? Nggih, sawangan-sawangan wong maksiat. Nggih. Disparingi sesawangan nang kono wong ngecu, maling, begal dan sebagainya. Pokoke sing ora enak-enak diparingi pirsa kare Allah. Kaya TV gede, monitor gede niku digambarakan gede-gede sangat. Coba dilihat piye Ibrahim? Ya Allah, mripat kula niku mboten tegel nyawang nika ya Allah. Lah napa? Kae menungsa dijatah rezeki niku karo jenengan tapi mereka malah berkhianat. Mereka malah dadi wong sing fasik. Mereka percaya jenengan tapi ngungkuraken perintahin jenengan. Wong fasik. Ya sudah ya Allah, mereka wong sing langka syukure, bunuh saja mereka. Rampungi saja mereka, binasakan saja mereka. Kaya gue. Nggih ya Allah, ya. Allah tanpa pikir panjang nuruti karapai Nabi Ibrahim. Bantai di patah ini dibinasakan semua. Ya gue Ibrahim, gih ya Allah. Aku ora pikir panjang langsung nuruti karapmu. Gih, matur nuwun ya Allah. Ya. Wis kan? Dituruti karapai Nabi Ibrahim sudah selesai. Berapa tahun berikutnya Nabi Ibrahim kepengin duwe momongan, urung duwe momongan, barang duwe momongan kondisem bleh. Sing perintah Gusti Ibrahim, sembelihlah anakmu. Sing perintah Allah, sing diperintah Nabi Ibrahim. Apa yang terjadi? Ibrahim datak takon, datak menjawab, datak kon pikir pindro. Ya Allah, niki estu niki ya Allah, iya. Temenan niki ya Allah, iya. Estu niki ya Allah, iya. Huwa samratu fuadi, tapakan dia adalah buah hati saya. Ibrahim, niki ya Allah. Kowe kelingan apa ora? Jaman kowe tak gawe maring alam malakut. Lha napa ya Allah? Kowe tak paringi gambaran wong maksud pirang-pirang. Nggih. Kowe ora serantak atimu langsung nyuwun karo aku nyuwun apa? Binasakan mereka ya Allah. Apakah aku nuruti? Nuruti. Apakah aku pikir pindho? Boten. Apakah aku pikir panjang? Boten. Langsung tak turuti. Nggih. Nggih ya Allah. Kenapa aku njaluk kowe datang mikir pindho? Kenapa aku njaluk kowe datang pikir panjang? Huwa samratu fuadi, dia adalah buah hati saya. Lho kae juga cidakan kucing diperintahkan dipateni nang kowe. Apakah wong maksiat udu menungsa? Menungsa, menungsa sing gawe aku, sing gawe mripat wong maksiat aku. Sing gawe kuping wong maksiat, maksiatlah sing gawe aku. Kupinge sing gawe aku, jantunge sing gawe aku, tekan torpedo ya sing gawe aku. Kabeh sing gawe aku, nyawa sekalipun sing gawe aku. Takdire mereka maksiat sing gawe juga aku. Nggih ya Allah, kowe kenapa kowe moyoki wong kae mergane kowe merasa itu bukan bagian dari keluargamu sehingga kamu dengan gampang binasakan mereka, bunuh saja mereka, patini saja mereka karena kamu merasa anakmu dia bukan anakmu, dia bukan orang yang kamu sayangi. Paham nggih, Bu nggih? Kita nang berbalingga dengan mudah. Oh, mati bae mati. Kita ngomong kaya niku dengan bangga, dengan enteng. Karena kita merasa dia bukan orang yang kita sayangi. Cobalah kita nembar kasih sayang. Ya Allah, kayak bocah nakal teman semoga-moga disadarkan kali Allah. Moga-moga tiba-tiba hidayah. Kan enak dirungokna. Nggih, barokah kekuatan doa. Loh nggih. Siapa saja ulama-ulama niku? Al-ulama yang duruna ilal ummah bi'aini rahmah. Seorang ulama adalah orang yang berilmu. Memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang. Karena dengan kasih sayang bisa nyadarakan wong.
Karena dengan kasih sayang bisa gawe wong niku tentrem mati ini dadi melu kebaikane. Allahumma. Lho nggih. Misale kaya Abu Yazid Al-Bustami. Karo santrine mlaku-mlaku jalan-jalan. Abu Yazid Al-Bustami niku ibune kenal Abu Yazid mboten? Mboten. Ayu ting-ting kan ngertos. Ngertos. Semoga-moga jenengan oleh barokah ya ting ayu ting-ting Allahumma. Iya. Amin bareng. Lah. Abu Yazid Al-Bustami niku melampah-melampah karo santrine belakang. Kene ngajeng santrine mburi wingking. Laku-laku. Lah kowe ana bocah tongkrongan cah nonoman jenenge pe bocah geduga ora pra yoga. Jenenge pe bocah pikirane kaya kebo urung ket cacah. Laku-laku kanane lagi cukuran jagongan topokan kyaine disemoni. Disemoni berarti kan domong tapi ora langsung tapi nyeleki tang ati nyemoni. Oh, ki mambu swarga apa ya? Mambu swarga liwat apa ya? Ki sing duwe kunci swarga apa ya? Nah, dadi disindir disemoni. Aku Yazid santai, sing ora santai santrine. Terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Wis siap-siap nggulung. Lengen, lengen baju dicencing. Siap-siap arep keprak bocah kuwi. Takon, "Eh bocah arep ngapa? Arep ngantemi bocah kae Pak Kyai aja." Tapi kok kebangetan karo jenengan salah papora disemoni, salah papora dicaci maki, salah papora disindir sing nyelak kita ngati. Jenengan terima kulis sing mboten terima, sora usah kaya gue. Lah pripun Abu Yazid? Abu Yazid nyuwun karo Allah, angkat tangan tegese nyuwun, sapa wonge masyarakat sindur aja gelem angkat tangan tegese nyadong karo Allah, Gusti Allah bakal turun tangan. Allahumma. Apa doa beliau? Allahumma kama farahtahum fid dunya fa farihum fil akhirah. Ya Allah berilah mereka kebaikan nang alam dunia lan kebaikan nang akhirat. Mereka senang nang alam dunia jagongan topongan juguran. Mereka senang nang alam dunia guyu-guyu lakak-lakak gemuyu mesem-mesem dan sebagainya. Senangnya nang dunia ya Allah aja mau nang dunia tok. Berilah mereka nang akhirat juga senang. Kaya senangnya nang dunia nang akhirat kudu bisa senang. Allahumma kama farotahum fit dunya fafarihum fil akhirah. Donga kaya niku sudah melampa lagi. Apa yang terjadi laut berapa ratus meter Abu Yazid karo santrine diyoyok-koyok dikejar-kejar karo bocah nom-noman iku. Santrine wis siap-siap gemaning karo ngepel tangan karo siap-siap karo pasang badan, cara kene gawe pager betis karo tangane ngepel santri karo macet donga waida potos tum jabarin. Siap-siap ngrapal raja. Waida potos tum jabarin. Karo ngambok e ngrapal donga kuwe. Ninggah Pak Kyai arep ngeroyong jenengan. Nek arep ngeroyong aku kowe tandang gawe. Nek niate apik kowe aja melu-melu. Nggih, nggih. Oke, okay? Oke, Kyai. Nek kae niate ngeroyok urusanmu. Tapi nek niate apik kowe urus-urusan, urus melu-melu. Nggih, nggih. Ya wis, nggih. Ternyata yang dikira santri salah. Jaru-jaru arep ngantemi Abu Yazid, arep ngeroyok Abu Yazid sak santrine ternyata mboten. Mereka regutukan melayu banter, kemudian mereka bertekuk lutut di hadapan Abu Yazid jaluk pangapura. Gara-gara apa? Kekuatan doa, kekuatan kedoa. Arep balas saking gampangnya. Abu Yazid ulama besar, wali besar, donga apik, donga elek dijabah kabeh. Ya Allah, muka-muka sampean pada remuk-remuk kabeh. Tapi mboten. Allahumma kama farotahum fit dunya fafarihum fil akhirah. Barokat donga mereka sing mau nerek ngeroyok ternyata pikirannya santri mboten. Melayu jebule pada bertekuk lutut pada jalur ngapura. Kemudian mereka dati santrine Abu Yazid Al-Bustami. Pada akhirnya fasorru min awliya ilah. Banyak dari santri beliau sing dati wali-wali negusti Allah. Kekuatan kasih sayang lantaran doa. Mulane nek urung bisa gawe apik maring wong ya aja gawe ala. Nek urung bisa muji aja caci maki. Minimal nek urung bisa gawe sing apik-apik ya aja ngerepoti. Urung bisa gawe apik dongakna. Dongakna sing apik, apik kekuatan doa. Ya kaya Kanjeng Nabi di Balang Watu karo wong Thaif, berdarah-darah Kanjeng Nabi, bercacaran darah Kanjeng Rasul. Melayu Kanjeng Nabi teng kebon kurma, kemudian umpetan teng kebon anggur nggih, kebon anggur umpetan niku bersembunyi, malaikat siap-siap angkat watu Gunung Uhud. Ora terima gunung cilik-cilik, Gunung Uhud. Digawa karo malaikat nawani Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Napa to kula badhe damel patine wong-wong kae? Napa to kula badhe gatamel binasane orang-orang Thaif? Aja malaikat. Lho napa? Ampun, Kang. Niki umpamane suarane kaya niku. Kira-kira.
Kanjeng Nabi. Apa malaikat? Kulo mboten terima. Ningan ku terima. Biarkan saja kulo jeng Rasul ngangkat gunung Uhud, kulo blesekaken kali wong taibin mot siar kabeh. Jeng Nabi ngasese saking gampange. Nek kulo dadi nabi ini jawabane tancap bro. Sikat saja bro. Kulo jeng Nabi mboten. Ojo malaikat. Arep aku kuwasa. Berarti jeng Nabi ngelatih sabar. Ojo. Dia mampu, kulo jenengan mampu, tapi aja sabar. Gelem ora gelem kok nglakoni, sabar. Walaupun bisa tapi aja dicit, sabar. Jeng Nabi nglakoni sabar nomor 2, yaitu sabare Nabi Yusuf alaihi salam. Karena sabar ada 2. Satu sabare Nabi Ayub, nomor 2 sabare Nabi Yusuf. Bedane apa? Sabare Nabi Ayub gelem ora gelem kudu gelem. Purun boten purun, kudu purun. Gelem ora gelem, ya mriyang. Gelem ya meriang, ora gelem ya meriang. Gelem ya sabar, ora gelem ya kudu sabar. Memang kudu nglakoni, gelem ora gelem kudu nglampahi. Sabare Nabi Ayub. Nomor 2 sabare Nabi Yusuf, al imsak ma'al kudroh, menahan diri walaupun mampu. Kulon jenengan mampu ning aja disit. Urung wayahe, apa kudu wayahe. Misale lagi puasa nembe jam 3 sore, aja disit. Tahan, tahan al imsak ma'al kudro, tahan, tahan dulu, jangan, jangan. Ayo lagu ya pak, jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Misalnya, al imsak ma'al kudro, menahan diri walaupun mampu. Nabi Yusuf digoda Zulaikha. Nabi Yusuf ganteng, waktu itu masih bujang, ganteng, bujang, putih, irung imbangir, gondrong. Ya ora belangkonan lah, nabine ora ben langkonan. Lho nggih, Nabi Yusuf kurang apa? Gandenge gandeng, bujange bujang, baguse bagus, kurang apa? Nabi nabi, ganteng, bagus, pinter, wuh, jeneng Nabi Yusuf, goda Zulaikha ayu. Rambute dawa, putih, wuh, ayu kaya kuntilanak. Cantik. Nabi Yusuf goda Zulaikha. Zulaikha apa kurangnya sih? Ayu, cantik. Bojone perdana menteri. Belum nggih, waune walaupun pada ceri akhir cerita nanti jadi istrinya Nabi Yusuf alaihis salam. Lho nggih, coba. Digoda karo Zulaikha, jangan-jangan dulu al imsak ma'al kudro. Arep ngayoni saking gampange al imsak ma'al kudro. Kayak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kaya Nabi Ayub ya nglakoni, Nabi Yusuf yang nglakoni. Nabi Ayub gelem ora gelem kudu sabar ditinggal karo Sayyid sinten? Abu Thalib, ditinggal karo Sayyidah Khadijah. Dua benteng dakwah Kanjeng Nabi berpergian. Dua benteng Kanjeng Nabi pergi selama-lamanya menghadap Gusti Allah. Padahal dua-dua ini adalah benteng dakwah terkuat Kanjeng Nabi, Sayyid Abu Thalib. Nomor 2 Sayyidah Khadijah. Dua-duanya benteng dakwah Kanjeng Nabi. Sayyidah Kanjeng Nabi gelem-gelem sabar. Pada akhirnya dilipur karo Gusti Allah lantaran Isra wal Mi'raj. Allahumma. Nomor 2, sabare Nabi Yusuf ya kaya Kanjeng Nabi wau, ditawani malaikat arep ngasih sesaking gampange al imsak ma'al kudro. Ojo malaikat, walaupun kita mampu ojo. Kalau mereka mati, saya tidak punya harapan orang taufi anas yang mlebu Islam. Tapi niku mun kebangetan jeng Nabi, kebangetan lah aku ndonga muga-muga dari antara mereka anas yang mlebu Islam. Lah nek wong kaya urung mah urung baen jeng Nabi, ya muga-muga anak anas yang mlebu Islam. Lah nek anake teh si bandel, ya muga-muga putune mlebu Islam. Lah nek putune teh si ndablek, ya muga-muga buyute mlebu Islam. Lah nek buyute si angel, ya muga-muga canggah wareng ngudeg-udeg kantung siwur tarangan bodol ketepuk bosok. Mengko di antara mereka turunane anas yang mlebu Islam. Jeng Nabi berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ridailah mereka fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Jeng Nabi ndonga kekuatan doa. Memang perkara donga, perkara jalur langit ketone nang mripat ora katon, tapi nang ati bakal kerentek kerasa. Hubungane langsung jalur langit dekengane pusat. Allahumma semoga-moga dek rai rafai ahnaf risandias orang mung pinter darbu kandok, orang mung pinter kiye tapi juga apal Quran.
salate mempeng karo wong tua bekti ini adalah deposito wong tua bencang. Besok wong tua sami sedo sing dongakna sapa. Niki lare-lare kulon jenengan. Bakale kulon jenengan sedo mestilan bakale mati, diantaranya adalah sing dadi ngamal jariah ilmu sing manfaat karo waladin sholihin ya ta'ala. Dek Rafai pinter Qur'ane salate mempeng bakdo salate kemudian ngirim dongeng ke wong tua, Fatihah ke wong tua, Allahumma. Wong tua masih hidup doakan, ya Allah muka-muka bapakku ibuku sehat, keluarga sing sakinah wa ta'arohma, ngantos benjang nun sewu wong tua, pundut kali Allah, anak-anak minungku teti suargane wong tua, Allahumma. Amin. Ya Rabbal. Alamati. Ayo. Lagi semangat Pak, jadi disupport. Alamat jabat di beduke maring di beduke apa didol ya mas ya kene dari bukane kono dibasi bung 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 dung tak dung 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 ya model Az-Zahir yo. Bismillah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya mas, sarang-sarang di disupport nih kita. Mau neporan ya? Oke? Ya wes. Sing orang nganggo, sing orang nyekeli, genjring karo cangkem ya orang kepala. Ini. Ya Rasulullah, salamu alaika ya Rabbi. Bye.
Allahumma shalli ala Muhammad.